أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هداه إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di majelis taklim rutin malam Jumat, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita terus-menerus di atas siratal mustaqim, yakni di jalan yang lurus dari berbagai macam jalan gitu. Jadi di dalam kehidupan ini banyak manusia menempuh banyak jalan masing-masing gitu. Dalane wakeh ana sing di luar Islam, yakni jalannya juga banyak, dan di dalam Islam sendiri banyak juga, sampai piro kemarin firqah itu sampai 73 golongan nggih, 73 kelompok. Berarti itu 73 jalan, intine kan ngono. Mulane Rasulullah SAW ning gone riwayat Ibnu Mas'ud nggih, Ibnu Mas'ud pernah meriwayatkan khattalana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan biyadi tsumma qala. Rasulullah SAW menggaris nggih untuk kami nggih, dengan suatu garis dengan tangannya ya, tsumma qala hadza sabilullah mustaqimah, ini jalan yang lurus nggih. Hadza siratu mustaqim. Hadza sabilullah mustaqimah, ini jalan Allah yang lurus. Garis tok ngono. Tsumma khatta khututan an yamini wa an shimali, kemudian garis ning gone tepine iku garis-garis lagi, banyak garis nggih. Tsumma khatta khututan an yamini wa an shimali tsumma qala hadhi subulun. Ini jalan-jalan mutafarriqatun yang berpecah belah. Jadi dalan sing akeh berpecah belah nggih. Siratal mustaqim mung sitok tok, yakni apa jalane Rasulullah dan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah garis neh nggih, tsumma khatta khututan an yaminihi wa an shimali tsumma qala hadhi subulun mutafarriqatun ala kulli sabilin minha syaitonun yad'u ilaihi. Jadi di setiap jalan di setiap garis yang mau nggih, jalan iku ada setan di situ yang memanggil untuk mengikuti jalan tersebut. Berarti nek siratal mustaqim. Jadi nek mpun langsung mawon mapan mriku. Jadi nek siratal mustaqim sing ngasih jalane Rasulullah SAW, setan gak mampu menembus sebenarnya. Ketika kita berada di siratal mustaqim, iku muga setan melarang kita ke siratal mustaqim, ora malah dijak. Mulane wong sing ning siratal mustaqim iku angel golekane. Dijak angel. Muga ajaane setan iki biasane sesuai hawa nafsu, mulane gampang ngono. Ya sesuai hawa nafsu, mulane gampang. Dadi nek siratal mustaqim setan gak ono sing ngajak ning gone siratal mustaqim. Mulane ning kono iku apa? Ning kono apa mang? Ala kulli sabilin minha syaitonun yad'u ilaihi. Di setiap jalan ya selain siratal mustaqim ono setane. Ono setan sing ngajak ning gone jalan tersebut. Jadi kabeh firqah ono setane sing ngajak ning gone firqah iku mau. Tsumma qara'a wa anna hadza siratal mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqu bikum an sabili. Gitu kan Rasulullah menyetir ayat bahwasanya inilah jalanku yang lurus nggih, maka ikutilah jalanku ini dan janganlah mengikuti jalan-jalan nggih
Selain jalan ini, yakni jalan sing akeh sing digaris-garis sing sandinge jalan siji ku mau. Dadi aja ngantek kita mengikuti jalan selain jalan Rasulullah dan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi cara pemahaman selain pemahaman Rasulullah dan para sahabat itu sebenarnya jalan di antara 72 jalan yang terancam neraka. Mengko ono setan yang mengundang di situ nggih. Nah, nek sampean ning nggone dalan-dalan sing liyane siratal mustaqim fatafarraqa bikum an sabili, kalian akan bercerai-berai dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Mulane sing gak siratal mustaqim ya akeh hasilnya dari engko ning kene mungkin pemahaman mungkin organisasi asal dia itu apa iku tergantung ning nggone organisasi ku mau secara penuh dia di situ. Artinya dia itu apa? Ngulu, nggih, ngulu, berkelompok masuk ning nggone apa iku firqah. Tapi nek dene di situ hanya sebagai apa? Sebagai wasilah untuk berdakwah, nanti beda. Jadi intinya nanti di hatinya, ning atine nggih. Sing penting atine iku tetap beritibak ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana kaya al jamaah mawafaqal haqqa wa in kunta wahdak. Sing penting cocok mbek al haq sampean endi wae, ning masyarakat endi wae sing penting cocok mbek al haq. Iku wis termasuk ahlus sunnah wal jamaah. Wong nek gelem ngono kabeh kok iso rukun, iso penak kan. Iso saling mengerti, ngoten nggih. Jadi banyak jalan sekali nggih. Dan hadis-hadis tentang Shiratal Mustaqim sebenarnya banyak sekali. Kalau dikupas ngono, oh sak pirang-pirang kula nyatet ngantos beberapa hadis nggih. Catetanku zaman biyen isih ngaji. Jadi zaman biyen ngaji isih kawit Joko lah aku nyatet iki. Iki sak mene iki. Tapi ambek-ambek sing siji abang kae. Nah, urung sempat ngapalno kapiye. Apal lagi seprapat menawa. Jadi catatan mulai Joko apal lagi seprapat. Tapi nenek Imam Syafi'i ora usah ngenteni bertahun-tahun bar nyatet dihafal, no apal. Kita memang generasi akhir yo gak kaya Imam Syafi'i, tapi kalau dia nyonto-nyonto ya muga-muga iso kaya memper mergo apa nek gelem nyonto nyatet terus diapalno itu termasuk nyonto ya. Dadi engko masuk kategori dari sisi tampilan juga nyonto para ulama. Engko masuk kategori apa mantas sababi qaumin fa huwa minhum. Awake mesti gak iso persis padha lah. Engko awake dikelompokno ning ngene kelompoke para ulama ngono lho sing penting iku. Ya kaya sing penting ngono kok. Ngemper-ngemperi lah ngono lho umpama gak tok padha gak iso padha lah. Nek nyaingi gak ngarah ngatasi, tapi ngemper-ngemperi sak iso dari segi penampilan, dari segi cara kehidupan, dari segi ku mau ketika sampean belajar nek duwe catatan ya dihafalno mes yo gak ngapal kabeh ngoten. Carane ngono kok. Dicatet dihafalno. Nah, umpama nyatete nek gebian aku nyatetku gebian kan tak rekam swara. Nah, terus engko dalile kan biasanya ustaz kadang sepotong-sepotong to, Pak. Tak goleki lengkape, tak catet. Ngoten carane. Jadi biasanya dalil ustaz kadang sapotong-sapotong ya, Pak. Lah iku dalil sing dibutuhkan sing biasa diucapkan ustaz itu tak goleki lengkape terus lagi tak catet kan ngoten. Nah, engko lagi dihafalkan sing penting-penting niku. Nek gak ngono ya gak tambah. Jadi uga-uga langsung nyatet gak ngatasi langsung nyatet. Dhisik kadang tak catet kawitane tok terus tak goleki dicari sendiri. Nek pas gak ngerekam, nek pas ngerekam ning rekaman kan tak setel terus tak goleki sing diucapno ustaz mang misalnya ayate kadang kan ustaz juga ketika didono ayat piro surat apa kadang kan enggak dicari sendiri karena itu dibutuhkan. Ojo selalu nuntut surat apa ta ayat piro kadang ustaze apal kadang ora mikir ayat piro kadang kaya aku kadang yo ngono apal tapi gak mikir ayat piro. Ngono. Goleki dhewe nek wis roh kan roh kawitane roh unine iku digoleki kan bisa dicari. Lah iku termasuk mencari sendiri iku untuk nilai pahala murojaah kan ngoten Pak. Dengan mencari sendiri sampai untuk nilai murojaah dan dengan mencari itu ilmu lebih melekat. Dengan mencari itu ilmu lebih melekat. Jadi ketika sampean gelem mencari iku ilmu melekat. Sing diucapno ustaz kaya kok ngene, goleki dicari iku ilmu melekat malah tambah-tambahan ilmu. Ya kaya dene misale sampean rombongan nek lunga endi nek melok rombongan, melok tok ngono. Urung tau rono ping pisan, merok rombongan ping pindho urung karo roh dalane. Tapi nek sampean budal dhewe takok-takok, sampean balenine wis ero. Mergo melekat iku kok dadine. Nek gak tau gelem goleki, gak patek melekat. Nek kula ngoten tak kandhani carane kula riyen. Jadi setiap ustaz ngomong dalil ketoke penting. Sing penting aku roh kawitane tak goleki, kan ngono. Kan penakne ngono. Aku ana sing urung nemokno goleki
takok ustaze ya gak wani nganti saiki. Tapi urung nemokno, siji aku urung nemokno. Siji urung nemokno aku dalile. Mergo aku gak roh unine, roh inti sine, tapi wis terlupakan unine iku. Rekamane gak ono, tak goleki gak nemu, nganti saiki urung nemu. Jadi aku cara mono iku sakjane penting, tapi belum tak ungkapno aku urung nemu. Aku penting sakjane. Cuma ape takok iku yo engko ngangel-ngangel nongko ustaze goleki neh wong ngajine dhisik kan ngaji Riyadhus Shalihin mbuh pas bab piro ngono lho. Dadi engko nek tak takokno engko gawe-gawekno aku tak goleki dhewe ngono iku. Mungkin ustazku nek tak takoki biasanya nek satu masalah terus dadi satu buku. Nah, aku termasuk menghasilkan beberapa buku takok ustaz. Jadi jawabannya buku. Kaya ulama-ulama biyen Pak Ibnu Taimiyah bareng ngono nek ditakoki kan jawabannya buku biasanya buku kecil meskipun kecil buku wis dadi ini. Dadi dibahas detail. Tinggal enak. Bon, kena kemarin apa babu maja fil iksami nggih, alallahi belum selesai nggih. Fi masail nggih. Jadi bab nggih. Babu ma utawi bab utawi barang jak akan teko apa ma fil iksami ing dalem bersumpah alallahi ing ngatasé Allah. Ing ngatasé maksudnya bersumpah mendahului Allah. Jadi mendahului keputusan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak boleh nggih. Kemarin kita bahas bahwasanya ada dua orang laki-laki nggih. Dua orang laki-laki yang kedua orang laki-laki tersebut nggih bersahabat. Yang satu ahli ibadah, yang satu apa kae? Berbuat maksiat. Angger dituturi jarene wis lha ngono iku ora urusan-urusanku mbek Gusti Allah ngono. Nek dituturi ngono saking mletene kancane ya dituturi wae ngono. Urusanku ambek Allah ora urusan wis mire ngono lho ngono. Bolak-balik angger dituturi ngono. Akhire kancane sing saleh mah ngantek greget-greget ngantek muni piye kae. Wallahi la yaghfirullahu li fulanin. Gamane kowe iku ora ngarah disepuro karo Allah Subhanahu wa demi Allah kae gak disepuro karo Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah mendengar sumpah yang seperti itu mendahului kehendak Allah yakni bahwa mengampuni dosa maupun mengadab tidak mengampuni itu kan urusannya Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak bisa mendahului Allah Subhanahu wa taala sehingga akhirnya malah diampuni ya. Jadi sing berbuat maksiat malah diampuni Allah. Terusan sing sing ahli ibadah malah amal ibadahnya terhapus. Malah terhapus. Dihapus karo Allah Subhanahu wa taala malah masuk neraka. Lho. Mbok nyoro malahan. Karena apa? Karena di situ dia ada sifat kesombongan. Yang pertama dia itu apa? Bersumpah sama dengan dia bersumpah bahwa Allah tidak akan mengampuni si A misalnya. Itu sama dengan dia melarang Allah untuk mengampuni si A. Itu tidak beradab sama sekali. Jadi mengurangi tauhid itu tidak beradab sama sekali. Jadi tidak beradab terhadap Allah Subhanahu wa taala. Padahal Allah itu yaf'alu ma yasha. Allah terserah Allah mau berbuat apa kan. Dan yang kedua di samping dia itu seolah-olah melarang Allah untuk mengampuni seseorang, dia juga termasuk sombong karena merasa dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, ujub. Ujub, dia merasa dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ujub itu juga menghanguskan amalan. Ujub. Ya, yang kedua ujub, dia merasa dekat kepada Allah, dia ujub terhadap amalannya sebagai ahli ibadah tersebut. Ya, dan di dalam hatinya dia itu meremehkan ahli maksiat, menganggap orang lain itu hina, menganggap orang lain itu tidak bisa masuk surga kan ngono. Nah, itu berarti sifat-sifat yang seperti ini harus dihindari sehingga amalan kita tidak terhapus. Jangan sampai kita meremehkan orang lain meskipun itu ahli maksiat, didoakan saja nek dituturi gak kena. Ya, kemarin sampai fi masail nggih. Al-ula kang pertama at-tahdhiru minat ta'ali 'ala Allahi. Yang pertama tahdzir, peringatan. Minat ta'ali dari orang yang bersumpah 'ala Allahi yang ngatasi Allah, mendahului Allah. 'Ala Allahi maksudnya mendahului Allah, mendahului keputusan Allah. Jadi at-ta'ali itu artinya bersumpah. Al-aliyah artinya al-halafu. Al-aliyah artinya al-halafu, yakni ya ta'ali orang yang bersumpah. Jadi minat ta'ali dari bersumpah ngono. Alallahi mendahului keputusan Allah Subhanahu wa taala. Jadi peringatan yang keras karena orang yang bersumpah mendahului kehendak Allah Subhanahu wa taala
amalnya bisa terhapus. Bahkan terbalik, yang disumpahi malah disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Gampane dicela kan iku mang, dicela ngantek disumpahi, cara jone dipisoi bareng disumpahi wisan. Sumpah serapah. Repot meremehkan orang lain. Kaya Syekh Mobil lu, kaya Syekh Mobil ketika berjuang ning Yaman lu. Oh. Berjuang ning Yaman niku mulai kok jamaah nglewati cah nom-nom sing ngladrah-ngladrah cara kene preman-preman ngono niku disalami assalamualaikum. Sopan sing apik. Disopo, ditakoki ngono. Akhire dakwahe ketrima malahan. Ngono modele malahan Syekh iku. Oh, kene sing ngamalane ilmune rong pira-pira kadang-kadang ngremehno wong li. Aja diremehno, dengan akhlak kita, dengan sopan kita kadang-kadang menjadi dakwah kan. Akhirnya berhasil. Oh, luar biasa. Asaniyatu tekan nomor loro kaunun nari nggih. Iku ana ning neraka nggih. Akrabu nggih. Iku luwih perek ila ahadina maring salah sijine kita kabeh min sira kinali tinimbang saking apa tali sandale ahad. Jadi neraka itu bisa, karena hadis ini, riwayat ini, neraka itu bisa diibaratkan bahwa neraka itu lebih dekat, lebih melekat ya, daripada dibandingkan tali sandal. Ya ini perek banget. Mergo apa wong mang ahli ibadah amalane apik, mokor sak ucapan wae dene mlebu neraka. Iku masuk kategori apa kae? Kategori kae lho hadis ning arba'in. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil jannah hatta ma yakuna bainahu wa baina illa dhira'un fayasbiqu ahlil kitab fayamalu bi amali ahlin nar fayadkhuluha. Amalan ahli neraka iki termasuk berarti bersumpah mendahului Allah termasuk amalan ahli neraka. Jadi ana wong sing amalane apik nggih. Ngantek dekne iku ibarate iku ambek surga iku wis perek karek sak jengkal tok. Tetapi dhek iku ditakdirno Allah, ditakdirno ahli neraka, dhek ngamalno amal ahli neraka mlebu neraka. Nah, berarti ahli ibadah memang apike gak doa ati, dhek di sisi kesombongan. Berarti atike gak doa ati. Mulane ning kono ning hadise inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannah fi ma yabdu linnasi fahuwa min ahlin nar. Jadi ada salah seorang di antara kalian yang riwayatannya innar rajulu nih riwayatannya innar rajulu nggih. Ada seorang nggih, sungguhnya ada seorang laki-laki yang dia beramal seperti amal ahli surga fi ma yabdu linnasi, hanya dalam pandangan manusia tok ketok-etok amal ahli surga. Nggih fi ma yabdu, padahal atine iku mang sombong, atine angkuh, atine riak dan lain sebagainya iku mau. Nggih. Fahuwa min ahli nar, padahal dia iku ahli neraka. Berarti orang sing ahli ibadah iki mau oga apik saatine. Apik ketoke njabane tok ngono. Nek apik saatine ndak bisa. Allah enggak mungkin berbuat dolim kok. Wong nek apik saatine gak ngarah mlebu neraka. Wis bisa dipastikan, mergo Allah mengharamkan pada dirinya sendiri untuk berbuat dolim. Mulane sampean nek apik saatine wis to mesti gak ngarah mlebu neraka, mesti mlebu swarga. Mergo kita kenapa kok yakin temene apik saat ini? Aku kan muni apik saat ini lho, gak aku, gak sampean, maksudnya wonge sing roh wonge dhewe. Apik saat ini. Ya iku mesti mlebu swarga. Mergo Allah gak ngarah berbuat dolim, haram bagi Allah berbuat dolim. Berarti nek ana wong apik njaba njero apik kok karo Allah dilebokno neraka, berarti Allah kan dolim. Padahal Allah mengharamkan berbuat dolim. Berarti Allah mengharamkan memasukkan neraka orang yang baik lahir maupun batin. Ngono. Penak asline. Pede asline nek ngono. Lho kan ngono. Tapi yo iku mau, yo apik tenan maksude ngono. Nek atine nyerangah ya mbuh. Atine ana penyakit-penyakit. Penyakite memang diilangi sithik semi sedikit ya. Nah, itu ingatan nggih. Jadi ternyata neraka itu lebih dekat
daripada tali sandal iku ku maksude. Iku maksud iku mau yakni apa? Pengecualian iku mau. Yakni amalannya apik terus ternyata dia mempunyai satu amalan yang membuat dia masuk neraka. Iki termasuk pengecualian. Tapi umumnya gak ngono. Makna sing umum gak ngono kan iku mang makna khusus. Makna pengecualian, makna khusus. Tapi nek makna umum piye? Neraka itu melekat kepada diri seseorang sebagaimana lebih melekat lagi daripada tali sandal. Maksudnya yo wong nek amalane elek, jadi di dalam kesehariannya memang amalan elek, amalan ahli neraka, maka orang itu secara dohir bisa dipastikan ahli neraka. Ini melekat. Jadi gambaran dari berbuat maksiat itu gambaran dia calon neraka. Kok ternyata mlebu surga lah iku mang masuk ning pengecualian ngoten lho. Masuk ning pengecualian. Masuk ning nggone iki. Engko iki neh makna yang kedua. Yakni apa ning nggone iki? Ning nggone asali satu yang ketiga annal jannata mithlu dzalik. Sak temene surga ya ngono. Piye maksude? Ya ngono ya lebih dekat kepada seorang hamba nggih daripada tali sandal. Yakni apa? Ya ngono mang amalane elek. Dadakan dhek memang jatah ahli surga karena disebabkan hatine apik, maka dia mengamalkan amalan apik terus mlebu swarga padahal amalane elek. Ya. Inna hadakum la ya'malu bi amali ahlinnar hatta mayakuna bainahu wa bainal ladiraun fayasbiqu alil kitab fayamalu bi amali ahlinnar fayadkhuluha. Oh iki kleru ya. Inna hadakum la ya'malu bi amali ahlin nar hatta mayakuna baina wa baina lidiraun fayasbiqu alil kitab fayamalu bi amali ahlil jannah fayadkhuluha. Amalane amalan ahli neraka, kelakuane elek, ketoke elek, gak gelem salat, gak gelem poso ketoke. Dadakan dhek iku atine ya apik, asline gak poso perkara malas saja, gak salat malas saja dekne aku yo pengen salat asline, tapi kok ora iso. Kan atine apik berarti. Duwe niatan apik deh salat asline. Ya, tapi dewasa wong ketoke gak tau salat. Dadak bareng ngono ning akhir-akhir hidupe dhek iso salat terus meninggal. Kan ngono. Akhire dhek dadi ahli surga kan ngono. Nah, mokor ketoke wong tok elek, asline atine apik. Lah iku juga pengecualian. Umume piye sing melekat? Ya iku mang amalane amal soleh berarti dhek ahli surga secara umum ngono. Jadi surga melekat sebagaimana tali sandal itu yo amalannya yo iku mau. Amalan surga. Maknanya ada dua nggih, dimaknani dua nggih, umum mbek khusus. Umum mbek pengecualian. Jadi kita harus hati-hati. Sing penting ku amalan dohir ambek amalan batin iku harus serasi padha apike. Sing roh awake dhewe-dhewe kan ngono. Iku masalahe. Wong liya gak ngerti, sing roh wonge dhewe ambek Allah Subhanahu wa ta'ala. Malaikat wae sing dicatet amalan sing dohir sing ketok kok. Bedal ngaji dicatet bedal ngaji. Maca Al-Qur'an dicatet maca Al-Qur'an ngono wae. Atine ndak urusan mbek Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan. Ar-rabi'atu ta'ala papat fihi. Iku tetep ing dalem iki bab syahidun utawi penguat liqaulihi Rasulullah SAW maring ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaiku rupane ngendikane Nabi innar rajula la yatakallamu bil kalimati ila akhiri sateruse. Yakni penguat kanggo piye kanggo iku mau wong iku mokor ngucap sak kalimat tok mlebu neraka kaya iki mau. Nyumpahi tok mlebu neraka. Iku ana ning riwayat hadisne iku innar rajula la yatakallamu bil kalimati. Sungguh ada seorang laki-laki itu yang dia benar-benar mengucapkan hanya satu kalimat saja, sak kalimat tok. La yara biha ba'san, dia tidak menyangka, dia tidak menganggap dengan satu kalimat tersebut dia mendapatkan bahaya. Gak menganggap kalimat mau berbahaya. Kok dianggap guyonan meneh kadang-kadang. Mulane guyonan nek wis tok tauhid hati-hati. Aja dienggo guyonan nek tauhid iku. Agama aja dienggo guyonan. Mulane termasuk di antara pembatal keislaman niku apa? Syariat dienggo guyonan. Itu pembatal keislaman termasuk.
Mulane bahaya dhek iso mlebu neraka nggih. Nek sampai batal Islamnya ya pasti malah neraka. Jadi dia itu ada seorang laki-laki yang sungguh dia itu mengatakan satu kalimat saja yang dia tidak menganggap nggih kalimat tersebut berbahaya, padahal yahwi biha nggih, terjatuh dia biha dengan sebab kalimat tersebut ke dalam neraka nggih. Sabaina kharifan sabina ing 70 apane kharifan taune finari ing dalem neraka. Terjatuh 70 tahun ning ngene neraka. 70 tahun iki nek tahun hitungan akhirat terus sak pira suwene. Nek tahun hitungan donya lagi sak jam ngono ae. 70 tahun. Tapi nek hitung akhirat biyo sedinane wae 1000 tahun no, setahunnya terus piro, terus 70 tahun itu terus sak piro. Iku hanya dengan satu kalimat nih. Di antaranya guyonan tauhid tinggo guyonan, ajaran syariat Islam tinggo guyonan. Iku hati-hati bahaya juga. Sebagaimana sahabat Nabi yang budal perang itu kan, guyonan. Ya Rasulullah kita hanya berguru saja kan ngono. Yo gak iso. Gak kena tinggo guyon syariat itu. Padahal kadang-kadang wong umum wong awame sing gak tau ngaji kadang saya tau ngaji bareng ya iya kadang ngono. Mulane setiap hari itu diusahakan kita itu baca istighfar, bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala karena yaitu untuk menghindari sesuatu yang kita tidak menyangka bahaya ternyata bahaya tadi kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ono hadisnya innal abda la yatakallamu bil kalimati. Sesungguhnya ada seorang hamba yang dia benar-benar mengatakan dengan satu kalimat nggih, ma yatabayyana ma fiha. Dia tidak jelas nggih. Tidak mengetahui dengan jelas maksud kalimat tersebut. Oh, nggih. Contohnya apa? Huyut misalnya. Iya Mbah ya kae ya, huyut. Huyut iki wong kan sepele ketok. Dia gak ngerti maksudnya huyut itu. Dia takoki maksudnya huyut itu apa, gak ngerti. He Mbah Buyut. Iya nggih. Piye terusan? Terus huyut, Heeh. Mesti maro terus ben maro terus. Ra maksude anu sing enek sing ngarani gak ngono. Kek huyut iki basa apa jalan? Ngerti. Lah malah Samane sak ngerti ki ya udane men. karepe lak ngono. Mulane kan gak paham. Ben udan. Iya, Oh, rasa urunge udan huyut iku. Huyut iki huyut he Mbah Buyut maksudnya njaluk udan ning gone Mbah Buyut. Ngono lho maksudnya njaluk udan ning gone Mbah Buyut. Muncul nek ngono piye? Mulane kan sampean gak roh artine jelas juga kan niku. Roh ta ora artine sing jelas? Kan gak roh. Mulane iki apa iku? Innal abda la yatakallamu nggih. Bil kalimati nggih. Ma yatabayyana ma fiha nggih. Yang dia tidak mengetahui dengan jelas apa maksud dari tujuan ucapannya tersebut. Ra gak ngerti toh dengan jelas toh wong muni huyut iku. Tapi ternyata ada sumber yang mengatakan huyut iki Mbah Buyut. Ya toh. Ayo oke, saiki nenek keprucut ngomong ngono, gak ngerti sing dimaksudno, terus piye ngene? Yahwi biha. Yahwi terjatuh dia biha dengan sebab ucapannya sing dia gak paham maksudnya iki mau. Finari ing dalam neraka. Lho terjatuh ning neraka. Iki hadis iki. Roh Muslim malah. Ada ma bainal masyriqi wal maghrib lebih jauh daripada apa timur dan barat. Aduh ngantek sakmono mokor gaya-gara gak roh artine. Lah kata-kata sing gak roh artine iku akeh di samping huyut misalnya gak roh artine ternyata Mbah Buyut njaluk udan kon nekakno udane iku lagi mendung huyut Mbah Buyut tekakno udane lho ngono. Artine ngono piye? Lah urung sing apalan-apalan rapalan-rapalan basa Jawa sing gak ono artine. Ning gone rapalan Jawa utawa iki enek sentep pendelong ngono. Apa sentep pendelong iku? Ayo gak roh artine. Sentep pendelong lah dap. Iku basa apa artine apa? Ayo. Apa gak moro-moro nah ternyata sentep pendelong itu ternyata apa misalnya sesuatu sing kesyirikan atau apa kan iku
Meskipun nanti gak syirik akbar, mergo gak roh artine, gak melok kan masuknya tetep syirik asghar ngono iku kesirikan. Nek syirik asghar kan tetep dosane gede. Tetep neraka kan akhire. Ya bahayane ning kono. Nah, ono rapalan ngono sentep pendelong lahdab. Wah, iku ilmu kanggo kebal. Baca. Heeh. Ilmu kanggo kebal bacok iku. Mas Udin pun duwe ora kuwi. Mengko Mas Udin dijajal kon baca ora wani ternyata dhek kok. Ngono. Aku tahu roh ilmu kuwi dadi ana sentep bentuk ape lafate kait ngarepe ora apal aku tapi. Ki biyen tau apal ki biyen, tapi gak apal. Dadi ngguri entuk sentep pendelong lahdab ning kono terusan ana bancaane nganggo alu-alu 44. Oh. Ana neh le empuk kaya gapuk ngono lho, ana ngono bareng aku sik eling ya, empuk kaya kapuk ngono. Sentep pendelong lahdab terus ana tapi kawitane sik lali neh. Bar ngono dibaca kaya kapuk bendal. Oh kan ngono. Tapi ku yo gak oleh diamalno asline. Mulane kemang nggarehi dadi kesirikan. Gak ngerti ki kemang apa artine kan ngono. Gitu. Iso masuk neraka, masuk ning gone hadis iki. Mayatabayyana. Akeh masyarakat sing ngucapno ucapan dhek gak paham. Mulane nek gak paham aja diucapno. Saiki ngono wae. Mbah apa mbah ora sing penting gak paham jangan diucap dene diucapkan kan ngono. Gitu. Ya Pak ya, akeh ya Pak tibake ngono asline. Jadi koreksi terus lak temok terus. Meneh Pak Darso gelem ngoreksi omongane wong desa-desane lak nemokno. Akeh paling. Yo kan lagi ono mendung kan cah angon-angon huyut lah ngono. Iya, iku apa? Jajal takoki. Ge biyen aku gak ngerti ge biyen. Ijabane Kabupaten Tuban iki malah terang-terangan. Piye? Mbah paring ijabah Mbah ngoten. Malah ngono, iku karanyoto. Iki gak paham iki. Piye terusan. Nah iku kok masuk ning gone bab berikute yakni bab misale apa tawasul ning gone Rasulullah njaluk udan. Sampeyan niku bab iku. Dadi zaman sahabat iku kok ceritane sing bab kedua ya apa tawasul ning gone Rasulullah njaluk udan niku kok. Nah, ketika Rasulullah meninggal gak boleh tawasul ning gone Rasulullah njaluk udan. Tawasule ning gone yang masih hidup. Engko iki tak barne sik engko lagi nyandak kuwi sithik-sithik lah. Nah, dadi iki mang nggih Ar-Rabi'atu nggih fi syahidun liqali innar rajula syahid. Iki termasuk penguat. Penguate iki mang termasuk sampean ngucapno suatu ucapan meskipun sak kalimat wae nggih sampean sing gak menyangka satu kalimat mang berbahaya ternyata nggare kejlungup ning ngene neraka. Terus yang kedua, hadis kedua kita itu mengucapkan satu ucapan saja yang di situ kita tidak tahu artinya, tidak mengetahui secara jelas maksud dari ucapan tersebut, tapi ternyata ucapan tersebut membuat kita jatuh ke dalam neraka, bahkan sampai apa jauhnya lebih jauh daripada timur dan barat. Iki hadis riwayat Muslim. Yang pertama tadi jatuh ke dalam neraka, sing dekne gak menyangka bahaya mau kata-katane jatuh ke dalam neraka selama 70 tahun di dalam neraka. Riwayat Imam Tirmidzi yang pertama mau. Yani innar rajula la yatakallamu bil kalimati la yarabiha ba'san yahwi biha sab'ina harifan finnar. Yani rawahu Imam Tirmidzi. Terus yang kedua innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyana ma fiha yahwi biha finnari ab'ada ma bainal masyriqi wal maghrib. Rawahu Muslim. Iki umpama sampean goleki dhewe. Terus tulis terus apalno nek pengen ngapalno. Kan ngono. Jane cara duwe waktu meneh masalahnya kadang-kadang ganti waktu lah kaya aku misalnya nggae catatan misalnya kaya brosur asline memang penak tere ngaji umpama ustadz di waktu longgar nggae brosur terusan brosurnya disebarno kan siswane gampang karek ngapalno nek pengen ngapalno yo. Tapi ora sempat waktu aku. Mari yo mergawe reno-reno urusane akeh. Jadwale ngaji saiki saya kerap dimbuhi neh.
Kok sempat nyatet. Ya ora sempat nyatet. Tapi tak usah nek catatanku biyen-biyen isek. Zaman aku isek urung patek di jadwal ngaji akeh kae catatanku isek ada 2 buku lah iku tanggo sumber. Tanggo sumber insyaallah isek bisa. Maksudnya gak nyatetnya gak usah golek-goleknya wis karek. Nah, wis nyatet. Kan. Al-khamisatu kang nomor 5 nggih. Anar rajula. Ning kono ana keterangane to Pak sing to mboten ana hadise to mboten teng terjemahane sing inar rajula niku. Kene yo. Iki mono anu memang angel. Ana ning gone Qaulul Mufid nggih. Ibnu Utsaimin ning gone Qaulul Mufid nggih. Ning gone syarahe ana e. Gak ono kan, mokur ngono tok kan. Ini penguat ngoten tok paling nggih. Terhadap anu sulit memang. Al-khamisatu nggih. Uta kana 5 annar rajula qad yufaru lahu. Saat temene seorang laki-laki ku qad yufaru terkadang iki termasuk kaen to qad sing masuk fiil madhi qad masuk fiil mudhari maknane beda. Eling to ora? Qad sing masuk fiil madhi maknane sungguh, ya toh? Sungguh. Nek masuk fiil mudhari maknane terkadang utawa sering tergantung konteks kalimat. Jadi qad yufaru terkadang nggih disepuro lahu kedue rajul bisa babin huwa min akrahil umuri ilahi dengan sebab nggih sesuatu yang dia nggih benci terhadap sesuatu tersebut kan. Jadi dekne iku wong kadang disepuro karena sesuatu yang dia benci terhadap sesuatu tersebut. Contohnya piye? Contohnya kayak mang dhek dipisoi wong, disosotno wong kan sesuatu yang dibenci. Tapi karena disosotno wong, karena dikucilno misale, iku iso nggare mlebu surga. Iku masuke ning iki lho, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Jadi telah diwajibkan atas kalian itu perang. Dan perang itu kamu benci. Wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum dan terkadang sesuatu yang kamu benci itu baik untuk kamu, ngono lho. Sing mbok benci itu terkadang baik untuk kamu. Terus wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum kadang-kadang sing mbok senengi iku jelek untuk kamu. Contohnya piye? Sampean melarati seneng apa benci? Seneng ora seneng, tapi menurut Allah nggih, melarat iku untuk sampean untuk kita misalnya digawe melarat iku apa? Kebaikan untuk kita dengan melarat tersebut Allah akan memasukkan ke dalam surga. Tapi kita benci, gak seneng. Tapi padahal sing gak disenengi mang nggarae mlebu surga ngono lho. Utawa kena musibah sakit misalnya loro. Kan sesuatu yang kita benci. Jadi sesuatu yang jiwa itu membenci misalnya dikenai sakit. Padahal menurut Allah sakit tersebut nggih baik untuk kita, yakni apa? Dengan sakit tersebut Allah ingin memasukkan kita ke surga, mengampuni dosa-dosa kita loh. Berarti sesuatu yang kita benci itu baik untuk kita padahal. Sesuatu yang kita cintai kadang buruk untuk kita. Misalnya awake seneng harta, tapi karo Allah gak dikai harta. Mergo apa? Kenapa gak dikai? Mergo sebenarnya harta itu ternyata buruk untuk kita. Dengan harta tersebut kita akan lalai misalkan. Sehingga Allah gak memberi. Karena itu buruk untuk kita. Baik karpe awake dhewe seneng tetepan. Sapa wong ora seneng ya? Kan ngono. Tapi yo nek ndek harta akeh iku yo sing zuhud. Zuhud iku kaya awake madhep hartane iku mau tetep dikelola, tetep di rumah tapi atine madhep akhirat. Tujuane akhirat sehingga hartane iku dienggo amal tok akhirat kan ngono. Zuhud iku. Ya. Akeh ya sesuatu yang dibenci, kecelakaan misalnya sapa sing seneng kecelakaan. Nah, tapi ada hikmah Allah memang menghendaki kebaikan. Ban kempes kaya sing tak nggo contoh bola-bali ban kempes ning tengah dalan. Sapa sing seneng ban kempes? Ya, tapi untuk kebaikan, mungkin hikmah dari kempes memang gak sido kecelakaan. Mungkin apa kecelakaan dan lain sebagainya digawe kempes akhirnya dituntun nambah beban dhisik. Nah,
malah digenti Allah mokon musibah kempes tok gak sida kecelakaan kan ngono. Itu baik untuk kita. Sesuatu yang kita benci baik untuk kita. Allah lebih tahu. Kita yang tidak tahu. Mulane ketika sesuatu yang terjadi pada kita, apapun yang terjadi pada kita, maka kita itu harus apa? Harus ridho. Karena apa? Karena kita pasti tidak tahu hikmah dari semua itu. Allah yang tahu hikmahnya. Kita harus ridho. Monggo, saya kono. Dan jadi habis nggih iki? Habis. Saiki babun la yustasfa'u billahi ala khalqihi. Jadi intine iku mau melukai tauhid nggih. Tauhide ku kurang wong nek bersumpah mendahului Allah Subhanahu wa taala. Babun la yustasfa'u billahi ala khalqihi nggih. Utawa iku bab mertelakake nggih bahwasane tidak boleh menjadikan Allah sebagai perantara untuk meminta kepada makhluknya. Lah ini la yustasfa'u ora nggih den mintai pertolongan billahi kelawan Allah ala khalqihi ing atase makhluke Allah. Iku maksude tidak boleh menjadikan Allah sebagai perantara untuk meminta kepada makhluk. Sing bener iku makhluke sing tunggu perantara, gak Allah sing tunggu perantara ngono lho. Angel ya mahamine. Tidak boleh minta kepada Allah dengan perantaraan makhluk. Mboten. Mboten dengan perantaraan makhluk boleh. Tidak boleh meminta nggih, tidak boleh menjadikan Allah sebagai perantara. Artinya apa? Meminta kepada makhluk dengan perantara Allah nggih, untuk meminta kepada Allah juga nantine. Engko nek wis anune angel iki. Nek wis hadise roh kok temo. Nggih. Pun. Diwaca hadisnya mawon ya. Jadi tidak boleh menjadikan Allah sebagai perantara untuk meminta kepada makhluk. An Jubair bin Mut'imin radhiyallahu anhu qala. Nek teng mriku ditulis judulnya pripun? Tidak boleh minta kepada makhluk dengan syafaat atau bantuan Allah. No, iya toh? Dengan bantuan Allah. Dia itu meminta Allah dijadikan perantara untuk meminta kepada makhluk, berarti makhluknya luwih mulya timbang karo Allah engko. Kan ngono. Ono wae masalah iku ya. Marai wong desa iki memang aneh-aneh. Iki kan pertanyaane wong desa engko, jalukane wong desa, wong badui, wong desa. Jadi wong desa iki memang aneh-aneh asline. Ono wae parikane. An Jubair bin Mut'imin. Dene patake sange Jubair bin Mut'im. Radhiyallahu anhu qala nggih. Jarabiyun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala. Jataka sapa Arabiyun wong badui wong desa. Ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala mongko ngendika sapa dawuh sapa matur sapa wong desa mau. Ya Rasulullah nuhikat. Nuhikat itu susah payah. Apa al anfusu jiwa. Waja'alan lapar nggih. Apa sapa al iyalu keluarga. Ya anak istri, pokoknya keluarga al iyal. Wong sing dinafkahi. Walakat lan binasa apa malu pira-pira harta benda. Harta benda binasa. Oh, harta benda kok iso binasa piye? Yo di antara harta benda yo iku mau misale apa iku sawah ladang, ternak itu kan binasa ketika kemarau panjang. Fastaski mongko nggih nyumuno panjenengan air yakni hujan. Lana kedue kita robaka ing ropira. Bener iki sane. Wae apa iku? Wae Rasulullah. Ya, iki wis ketiga wis dawa nggih, wis paceklik nggih. Wis awak-awak iki do susah nggih, keluarga wis padha kelaparan nggih.
harta-harta wis padha binasa ya Rasulullah, maka nggih mintalah panjenengan ya Rasulullah nggih untuk kita kepada Tuhan. Fa inna mongko sampe kita iku nastasfi'u nggih. Memohon bantuanmu dengan perantaraan Allah. Lho ngono. Fa inna mongko sak temene kita iku nastasfi'u nyuwun pertolongan sapa kita billahi dengan perantaraan Allah alaika ing atase panjenengan. Nah, jadi apa yang njaluk Kanjeng Nabi nganggo perantara Allah. Wa bika lan nyuwun pertolongan kula nggih dengan perantara panjenengan Allah ing atase Allah diwolak-walik. Jadi yang benar yang kedua iki. Yakni dengan perantara panjenengan minta kepada Allah itu yang benar. Yang pertama enggak benar. Jadi ada dua kata badui iki, yang pertama engko diingkari Rasulullah, yang kedua gak diingkari oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, subhanallah. Fama zalam mongko senantiasa yusabbihu bertasbih sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bertasbih terus subhanallah, subhanallah, subhanallah. Saking gawoke kok ana Allah dienggo perantara kan. Hatta urifa sehingga den ketahui apa dalika mengkono-mengkono kemarane Rasulullah fi wujuhi ashabi ing dalem wajahe para sahabat Nabi Muhammad SAW sampai kemarahan Rasulullah itu diketahui dari wajahe para sahabat Nabi Muhammad SAW. Tsumma qala mongko nuli ngucap sinten Rasulullah, waihak cilaka sira. Atadri apa ta weruh sira? Ma iku sapa Allah ta'ala, Allah iku sapa? Gak ngerti iki. Inna sya'anallahi sak temene keadaan Allah iku a'dhamu luwih agung mindalika saking mengkono-mengkono dadi perantara. Allah lebih agung daripada dijadikan perantara. Innahu sak temene kelakuan iku layus tasfa'u ora den mintai pertolongan iku maujud billahi dengan perantara Allah ala ahadin ing atase wong siji min khalqihi saking makhluke Allah Subhanahu wa taala. Jadi gak oleh sing lafat pertama mau sing gak oleh. Wa dzakarul hadis lan nutur sapa perawi al hadis ing hadis yakni sampai akhir hadis, ditutur sampai akhir hadis. Panjang hadisnya. Ada lagi. Jadi iki termasuk apa iku wong Badui iki minta Rasulullah berdoa minta hujan ya. Ini apa itu ketika kemarau panjang itu termasuk disyariatkan kita datang kepada orang soleh untuk mendoakan agar turun hujan. Itu disyariatkan. Ya, ini jenenge itu tawasul lewat orang soleh. Ketika orang soleh tadi masih hidup. Ketika sudah meninggal, Rasulullah meninggal, ndak ada sahabat Nabi Muhammad datang oleh kuburan Nabi terusan jaluk didongakno udan, nggak ada. Kan aneh kan? Karena apa pernah terjadi pada zaman Umar itu tahun 18 Hijriah. Ya tahun 18 Hijriah itu pada zaman Umar itu terjadi kemarau panjang lagi. Akhirnya Umar itu mendatangi Abbas bin Abdul Muthalib, pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang masih hidup. Kemudian apa? Jadi nek masih hidup iya, mulane nek ana wong tawasul nggih, ning gone wong saleh sing wis mati, iku gak masuk kategori ning gone Siratal Mustaqim jalan sing lurus mau. Mergo apa gak anut jalane para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah gak dimintai ketika sudah meninggal. Mokor diuluki salam. Nek diuluki salam yo. Jadi ning kono Umar akhirnya apa? Umar akhirnya berdoa nggih. Allahumma inna kunna nastasqi ilaika binabiyina fataskina. Ya Allah, sesungguhnya kita dulu nggih meminta hujan kepadamu ya Allah dengan perantaraan nabimu. Ya ini ning hadis iki. Nggih, perantaraan Nabi Muhammad SAW iku njaluk ning Nabi Muhammad langsung nggih. Fataskina maka engkau menurunkan hujan untuk kami ya Allah. Terus wa inna lan sesungguhnya kami ya Allah natawassalu bertawasul ilaika kepadamu ya Allah bi ammi nabiyina dengan paman nabimu. Dengan paman nabi kami, bi ammi nabiyina dengan paman
dengan paman Nabi kami, ya Allah faskina maka turunkanlah hujan. Lho kan ngono. Iki lho Umar sing perlu dicontoh, nek wasilah kudu ning gone wong urip, aja ning gone wong mati. Ngene. Lah iku Umar, ya Allah dulu kita berwasilah nggih. Nggih. Minta hujan kepadamu dengan wasilah Nabi Muhammad SAW ya Allah. Lah sekarang Nabi Muhammad sudah meninggal, kami berwasilah bertawasul kepadamu dengan perantaraan paman Nabi kita, yakni sapa? Abbas bin Abdul Muthalib. Terus kemudian Abbas bin Abdul Muthalib berdoa. Seketika itu ning nggone mimbar berdoa. Berdoa Abbas bin Abdul Muthalib berdoa memuji Allah, terus berdoa minta hujan, terus kemudian langsung turun hujan. Oh, ngono nek saiki kudune ya ngono. Aja pengen udan ketika nemen budal nggone Mbah Jabar. Waduh. Ya ora budal ning nggone Mbah Yai sapa toh Pak Ustadz sapa sing kira-kira dianggep perek karo Allah. Ngono, nek ning nggone Mbah Jabar nyalami Mbah Jabar ndongakno Mbah Jabar, gak kok njaluk Mbah Jabar iki wis ketiga dawa Mbah Jabar njaluk udan aja ngono. Iku masuk kategori nanti kesyirikan berdoa kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Fihi masailu nggih. Wallahu taala alam nggih. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.